Atur wilujeng ingkang samya rawuh wonten mriki aneh dewasapa kita ngurmati priyose nabi panutan Nabi Muhammad nabi kang pungkasan ingkang pernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngerti dosa Siti Nurmata hari mulai berjaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia rawil ujang ingkang samya rawuh awa ingkang mriki ane miwasapa Nabi panutan Nabi Muhammad nabi kang pungkasan ingkang pernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngadoi dosa pimpin mata garip mulai berjaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini segala dosa perkumpulan kami dan segenap dosa perkumpulan kami minta ampun sekali lagi ya Allah nyuwun ngapura. Tinggi gunung kampung saya melihat lalu tinggi Asmara gunung dibuka kayu saya melihat terlalu tinggi mandong manjae dasaro benangnya ikal sarapnya putung ati yen putung sapa sing ganti ngawrono pemuda jawi nama Islam tinggi gunung kampung Melayu saya malaikat di pinggir kali sarang burung di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi mandong manjae dasaro bacaing salu benangnya ikal serongnya putung ati yen putung sapa sing ganti ngawrono pemuda jawi nama Islam ayo pro konso ngawrono rukune Islam ya iku lima rukun kang siji bisa wasira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat
Ya Irfani ronce kembang. Pisan teko ngaku